Yo iki sok babane swara ngene. Menungso ora nurut aturane melati, mati. Wis. Jadi swara iki sok ora mudah dipahami. Pokoknya nggawe aturan mati. Pokoknya ora setuju mati. Mula adil iki hati-hati dulu mulai detik wis tak kabar kawit winginane. Kowe menungso kena hukum balik iki wis pokokan. Iki wis mlaku dulur sedaya. Mula yen sampean tak duduhi ngene iki aku babane semua yen ana tembung pembersihan sampean aja sampai diris nalika akeh wong sing kena hukum. Tanggal 3 besar tanggal 3 besar 2021 ing kuwasa nekakno prahara ngendhaleni angkara. Ing kono ora trima korban kecil-kecilan. Tapi korbane miliatan menungso. Tapi sampean ora usah geduni. Mergo kono termasuk ngene. Wong nganggur kuwi ngundha. Makanya aku didhawuhi sok rong sak terus. Jadi rong selikur ora nek. Ya. Tatanan itu dinyatakan betul. Rong selikur baru Mei lebih parah meneh. Lebih fatal. Padahal iki dulu. Ya, padahal kita dulu. Tapi tatanan iki mesti wujud mergo iki bongkarane laku. Mula sampeyan enak-enake menungso gelem lakoni lungguh kasunyatan titikane laku tinimbang sampeyan ketemu kamukan sing sekirane sampeyan ora oleh tombo. Jadi wong mati, wong kena corona, wong kena pagebut mayang corona, ya. Ing kono ora karo-karuan. Ya, Mbak Naya iki cerita nok Bekasi, nok lingkungane wong piro ae sing kena, mungkin saiki di luar Jakarta, Mas jadi karo ada dia. Semakin piye aku dhewe ora ngerti. Ya. Tapi endi-endi enggak iso dia. Ya. Malah gini kopdar Salatiga di kat karo Jawa Tengah karo di Demak ya. Mas. Demak atau Kudus Jepara. Jadi tapi aku ora oleh giris mergo nek kono wis dibuka. Madura sing wong ora percaya langsung di-cut. Ya. Tanpa sebab. Ya. Makane nek kene ora ini kadang wong sing anu. Ya. Nek bab apa bencana aku pancen gak krungu teko sapa-sapa Mbak Suminah kuwi jare nyata YouTube ana bencana nok daerah di Maluku Tondi. Ya. Pangandaran juga. Oh, iya. Pangandaran, NTB, gempa. Ya. Pangandaran itu berarti kan selatan tuh ya. Jawa Barat ya selatan. Aku jadi orang yang ngomong ini mau kono kok Pak. Nah mangkane wis aja sih. Mau kono aku ngerti apa. Mangkane ngene dulu. Aku pengenane tahun ini sok Jabodetabek iku bakal kelem. Tapi aku ora pengen tembung kelem iki berantakan total. Tapi aku pengen tentreme pikiran ketemu karo keadilan. Tapi piye sing terjadi aku gak oleh ngomong. Lho, kuwi dhewe. Dia neng lokasi menungsone duweni keyakinan sing membabi buta agak sesuai. Paham ya? Duwe keyakinan
sing membabi buta seakan-akan wis liya-liya ku elek sing paling apik dhewe. Sing membabi buta. Semono ya. Mesti digulung wis tak dudohi saiki. TKI ya. Apa bantah piye to? Oh iki mergo wis aturan pisan. Aku gak iso dikono-kono. Ya. Mangkane jargone urip. Karek Jogja, Jawa Tengah atau Jawa Timur iki jargone. Ya. Mangkane nang tembung urip kudu tumeka utuh sejati nata kuwasa aja kok kabeh. Wis. Paham ya? Jadi jargone iki karek telu. Jogja, Jawa Tengah, harus Jawa Timur. Yes. Lungguh kesunyatan iki kok tumeka nopo bakal diwalik delibak nopo tek. Yes. Makane dulur-dulur saora-orane dia ana dulur sing wis nglakoni kesejatian ora mungkin ketut prahara kaya kuwi. Wis. Mergo aku nduduhi swara ngene iki. Kabeh dulurku bocor. Ini kan, ojo kabeh. Ora ono ne tatanan sanggar sing paling tatu. Kejaba kowe ketemu karo wujud kasunyatan dhisik. Mula kandhanono kabeh urip yen dina iki aku medhar sak jeroku kowe utuh ilmu kuwi. Dulurku kabeh sing ana wilayah endi papan panggonan nitik tatanan. Lamun tok eneng prahara gedhi sing ndadekno rusake papan-papan utuhe sifat ya iku bangunan. Nitik tatanan lamun ing dina iki tak bukakno keluluan ing titiwan sini omahe dulur-dulur kabeh sok tak wae kesejatian. Omah ora iki, tapi omah sifat. Wis, nek eneng wong muni jere paling hebat iki, paling hebat iki, paling hebat iki. Bukaan sok. Ojo sampai eneng sing sulaya sak kecap ing tatanan 2023 iku Indonesia duka membarat. Wis, alhamdulillah ya. Dina iki sampean bakal tak dudono kabeh. 2023 korban tsunami Pol Gediri. Ora mbok nalar ya ora masuk akal, tapi sing jenenge Banyu Segara Kidul, Banyu Segara Lor Tempuk. Wis. Kowe ora usah mancik ana kamurkan, kuwi pancen wis tak tata. Mula dulur sok bakal ning tembungan. Yen kowe iso lha yo kuwi, mangkane kuwi ngono rek. Mangkane sok kuwi bakal dadi pagawupan. Sok kuwi bakal dadi pagawupan wong duduhe menungso sing padha nudono lungguh kasunyatan ing tatanan kuwi kanggo nitik. Kowe tak duduhi ngene iki ben sok ditindakno karo duduhe menungso nalika 2021 wis ngadeg jejeg puasane tatanan ulang pira aku ora le duduhi tapi 2021 ing kuwasa nudono kayuwanan eneng janji kudu tak ikat ya kuwi temoni sak jerone rahasia kabeh. Mula dulur tatanan iki akeh menungso sing macam-macam sing diwaca blas. Aku dudu kuwi. Ya. Jadi dulur iki tak wedharno ngene iki intern maksudnya memang anu itu digawe dhewe ya, direkam gawe dhewe aja mbok anu dhisik. Sok nek wis tiba saate ya. 2021 muncul tenanan jebret kasunyatan itu share ora mergono-kono kena kanggo kasunyatan. Dina iki aku kudu menang tak nemoni kelanjutan dhisik. Dulur sampeyan dhisik aku tak